anakku. Nah, ini kan ada dua badut. Pilihannya Nabiha sama Nakibah ya. Pilih dua badut biar nanti anak-anak Mojogandhi nggak takut sama badutnya Om Gemblo. Kira-kira badutnya dibuka setuju apa enggak? Setuju apa enggak? Setuju, boleh. Pepatah sudah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Biar kenal, biar sayang sama badutnya Om Gemblo. Saya perkenalkan satu persatu buat kamu semuanya. Mumpung diliput bersama dengan Lensa Production ya. Tar, pilihannya dari anakku tercinta Nabiha. Pilih badut yang sangat ganteng, gagah perkasa, yang punya jiwa kesatria, sang pembela kebenaran, yang namanya Kapten Amerika. Siapa namanya? Kapten Amerika. Siapa namanya? Kapten Amerika. Namanya Kapten Amerika. Kapten Amerika, tampakkan wajahmu pada temannya Nabiha. Biar nanti nggak takut sama badutnya Om Gemblo. Dihitung bersama dengan lensa ya. 1, 2, 3. Dibuka Kapten Amerika. Astaga, aku ngomong karo Mas Wujud, nih badute Gemblo ganteng-ganteng, tibake dibuka badute kaya wong gendeng. Sepurane sing akeh Mas Wujud ya. Sing nomor 2, pilihannya dari anakku Nakibah. Pilih badut yang sangat ganteng, gagah perkasa, yang punya ciri khas, topi dihadapkan ke belakang, yang punya nama Boboy. Siapa namanya? Boboy. Siapa namanya? Boboy. Namanya Boboy. Boboy, tampakkan wajahmu pada temannya Nakibah. Biar nanti nggak takut sama badutnya Om Gemblo. Dihitung sama lensa ya. 1, 2, 3. Dibuka. Boboy. Lu kok tambah ngantuk, tak sodok bosok. Bukaan wajahmu ya. Hitung sama-sama ya. 1, 2, 3. Dibuka. Boboy. Astaga. Sing iki kaya wong gendeng, tanda iki tambah nemen. Sik. Cara bahasane Ustad, cara bahasane Kiai, kulil hakka walau kana muron. Engko nek ditakoni karo Om Gemblo, jawablah dengan jujur. Karena apa? Kejujuran itulah yang akan membuat kita menjadikan kesuksesan. Walaupun sepahit-pahit apapun, Om Gemblo bakal saya terima ya. Dik, kira-kira badut loro iki ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Ya Allah suwun, ya Allah. Dilokno elek kok ya suwun lho, kok ya arek nemen to arek. Eling arek gendeng iki. Kan iku dilokno elek. Jare sapa? Lah gak percaya rungon apa? Kupingmu sak lepek. Gak krungu tambahke nemen jepopang. Dik, badut loro iki ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Ganteng apa elek? Lho emak sampe ngomong elek badut aku. Kok mosok? Lha iku sing gawe kacamata. Nduk, sampe ndase dipenek ngene kono arek elek kaya ngono to ya lho. Tak tole tok senyum rek. Terpesona sih. Ya gak terpesona ya jengkel nyawang-awakmu ngawur ae. Jarene seneng. Awakmu dilokno elek. Gak percaya. Gak percaya takono dhewe Ya, sawangane aku takon. kok provokator. Ya. Soale nduk kene diliput karo lensa. Ya. Wingi ya nduk kono ya lensa, nduk Ya. kene ya lensa. Pancene dulure dhewe ya. Nggih. Ya, takono karo warga ana ing kawasan Mojogandhi. Orang gadang. Dim. Wong takok kok ngentak wong lho. Ya aja ngono rek. Lah nek ana wong Jogandhi iki duwe lara jantung. Kaget Ngono. kaya kematen tak sodok bosok kan lho. Nang terus. Ya sing sopan ngono lho. Sopan, Rek. oke. Aku ganteng po elek. Wah, tak sodok bosok kan lho. Ayo sing enak Sing takon. sopan ya? Ya, sing enak sopan. Cuek gak? Hai. Kok tambah hayo. Kon niku padane nyapa gendakmu ae. Nek nyapa gendakan hae gak apa-apa. Lah wong ibu-ibu dilon tanggae kodong, gawe jiblat Oh kabeh. iya dilibatan kabeh ya. Jiblat kabeh ya. Jiblat entutmu kono. Jilbab. Lho ana sing untune lara iko. Lho, Lho ngene. Yo kauntu lara ya nemen saking guyu awakmu goblok. Sik, takono sing enak sing sopan. Ya. Ya.
Aku wetan ganteng. Kasihan delu Bisa. wong rambut me kaya aro banat. Apa kawul iki rek? Lah iya, aro banat tok kawul. Sak rating. Wetan ganteng. Pindho telu ya memet kon. Ganteng telek. Pak wetan ganteng. Nah apa kon ketak bapakne iku? Pak niku sak rating ambek aku rek. Bapakne ya elek pisan. Iya. Oh kon iki jebak dibaya ya. Mbak, sampai sing ngandung kebeken Mbak, temen aja nganti niru arek loro iki Mbak, temen. Ini mriki gebek. Aja temen gebeken temenan, gak apa-apa niru gomblos ada lumayan, dilon arek loro iki. Nemene kaya ngene. Sik senajan to awak dhewe dilokno elek, Nggih. gak usah muring-muring. Nggih. Soale apa ayo disyukuri sapa sing gelem bersyukur, insyaallah nikmatu bakal ditambah karo Gusti Allah. Amin. Mongko awak dhewe mbadut ayo didongakno sinanggap. Amin. Senajan to awak dhewe mbadut iki ana sing apa? Ana sing ngongkon, Nggih, termasuk ana sing ngamanahi, termasuk yaiku Ustadz Abaji Komarudin. Alhamdulillah, ayo didongakno sakwise nanggapi ugi rezekine Mas Wujud lancar, Amin. rezekine barokah, Amin. didono saka dene balak lan blaine, Amin. dicedhakno rezekine, Amin. lan uga meneh iso lunga Mekah kelawan dene Madinah. Nggih, Amin ya. Ayo diwene tembang qasidah beriramakan surgawi bernadakan Islamiyah dengan salah satu tembang Wali Songo. Allahumma sholli ala Muhammad. Salamun alaihi ya Rabbi asyani wa darrati adayati rata alami ya uhai lalju diwal karomi ya Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Aidil Yakin Sunan Bonang Maulana Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Kali Jogo Raden Said Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Jafar Sodik Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah Ya Rasulullah salamun alaihi Ya Rabbi arsyadi wal karosi Afatayati rodal alami Ya uhaya wajud Iwal karomi Iwal karomi Sunan Gresik Sunan Giri tembang jalanane Sunan Bonang Musa Sunan Derajat Sunan Muria ngamut tradisine Sunan Kudus gede toleransi Sunan Gunung canti politike ayo padha eleng sawase Ya Rasulullah salamun alaihi Ya Rabbi asyari wal karosi Afatayati rodal alami Ya ulayaju Iwal karomi Iwal karomi BOK Ayo yo Media. Eko Musik Music. Sunan Gresik Sunan yang muda kaya Sunan Ampel akan sama wali oke Sunan Giri tembang jalanane Sunan Bonang
Dulu Bujang Kanong sama barongnya alhamdulillah.